Makanya harga tidak boleh lebih dari satu harga itu, satu kali. Wong barang. Beda kalau jasa. Pada akhirnya kesadaran hukum. Kesadaran hukum. Contoh misal jenengan misal ngene. Pak Tugino cok mundut madu di sawah atau liar. Ya, yang ke mundut itu kan jasa nggih. Jasa meh didol pinten mawon kan monggo. Bebas wong jasa ora kulaan. Lah kok mboten menutup pasaran? Ulak lah ten gene misale kohmul. Kohmul ya padha golek liar, kualitasnya kan hampir sama wong liar. Ya tapi kohmul iki mau didole kan ya bebas deh. Ternyata kohmul pemula gak ngerti rego, ngedole sak botol Pak Tugino harga iki karena sudah tahu grup satu botol, wah iki madu hutan didol anggap ae 300.000. Iki gak ngerti, dipadake koyo madu tenak, mok didol 95. Apa 100 wis, ki 300 ki 100. Pasaran ini Pak Tugino angsal orderan berapa botol, ternyata mung gadah pinten. Kurang ditutup gone kulaan gone kok. Kulaan 100. Kulaan yang kedua iki hargane ojo dipadake 300. Iki berarti keranten kulaan barang bentuke bukan jasa. Berarti wajib ngedol maksimal pinten? 200. Yang rusak rego ya luwe wong kulaane sakmono. Ya kita jujur wae to. Nek ana wong, lho, kae ngrusak rego jenengan kabari. Lah kulaanku sakmene sing rusak rego jane sapa asline? Awakmu, kenapa mbok dol 500.000? Contohnya kan ngono sampean mau. Karena jenengan gak ngerti pasar salahe. Berarti sing salah dudu Pak Tugino. Sampean kenapa ngekeki rego 5 apa jenenge 100.000. Nek jenengan kok kejupuk apa penjual saya gak ngerti agama ana dosa gara-gara sapa? Sampean. Makanya kenapa kita dalam melakukan sesuatu harus belajar terlebih dahulu, minimal belajar rego pasar. Ngono lho. Utawa misalnya kita kok tahu, wah dia regone kok sakmono tok, jenengan kok ngerti rego, kasih tahu lah. Ayo kasih tahu, ojo tambahi meneng-menengan. Karena konsekuensinya jenengan nambahi lah harga pokoknya kalau segitu ya segitu. 100 ya berarti wajib kita mau 200 maksimal. Ngoten lho. Paling aman karena yang kedua pun barang. Ya, ini pertama jasa meh dihargai berapapun kan tergantung pasar. Mulai paling aman jane niku kalau kita mau jualan paling aman jual jasa. Itu paling aman. Pak Mahmudi korden regone misalnya amit nyuwun sewu sak korden sak set kuwi 1 juta. Ameh didol misalnya plus jasa. Nek korden maksimal 2 juta. Tapi kan ono jasa pemasangan. Dekorasi piye? Kula regani ngeten, ora umuni mboten napa-napa jenengan teko narif 5 juta misal. Sing 2 juta korden, sing 3 juta jasa, jenengan duwe oret-oretan dhewe karena pasarnya seperti itu. Gak apa-apa. Penting kordene tidak lebih dari 1 kali harga. Jasane terserah jenengan, sing penting padha kaya pasar. Nah, jenengan ikrarke napa mbelek nggone yang menerima jasa sapa sing gelem? Enggak harus. Enggak harus. Kecuali engko nek ditanya pembeli atau pengguna jasa kok tanya, "Lho kok regane larang?" Ngene tak jelaske, LCD iki regane padha kaya liyane. Aku gak cukup bati, tapi jasaku sing larang. Soalnya apa? Iso mbok tunggoni tepat waktu, ono garansi. Bahkan iso antar jemput.
Kalau ditanya baru jelaskan. Ya apa-apa, sing penting ikrare jenengan di awake dhewe jenengan kuwi mau harga barang sama atau lebih untung tidak melebihi harga jasa terserah jenengan, tapi tetap ono patokane, tidak terlalu tinggi dari pasar. Paham nggih? Nah, wallahu a'lam.